Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. الفاتحة إلى أبائنا وأمهاتنا وشيخنا ومربي روحنا ومرشدنا سيد الكتب سيدنا الشيخ الحاج ألف محمد إمام شافعي وحيد الرحمن وحيد الرحمن وأبيه وأمه وزوجته ولحضرة مؤلف هذا الكتاب الشيخ عبد الوهاب الشعراني. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila syiratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma aftah lana futuhal arifina bi hikmatik wa anshur alaina rahmatak wa zakkirna ma nasina ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fit dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kultu ngucap sapa ingsun wa hadza utawi iki lakal fadlu wa ing kana senajan ta ana iku fihi ing dalem hada apa khairun kebagusan kathirun kang akeh min jihati hak min nafsi saking arah-arah ngejurake nafsu min jihati hak min nafsi saking arah-arah ngejurake nafsu fayam bagi mongko sayuk jalil abdi kedue kawula apa ayang dimayan to getun sapa abdi wahzunalan susah sapa abdi ala fawati hadhihi ing atase pote bagiane abdi minal wukufi saking jumeneng utawa ngadep bana yati rabbihi ing dalem ngersane pengirane abdi fitil kal mawaqibi ing dalem pira-pira golongan asyarifati kang mulya waqta tafarruqil ghanami ing dalem waktune bagi-bagi jarahan waqta tafarruqil ghanami ing dalem waktune bagi-bagi jarahan rahmati Allah. Seyogyanya seorang hamba niku getun menyesal susah bingung. Ya Allah, lan apa wau dalu kok kula mboten angsal bagian saged kempal kalih napa jenenge kalih makhluk-makhluk panjenengan ingkang mulya. Padahal wau dalu niku dum-dumane rahmate panjenengan. Lek wingi lak ngaji wau dalu disampaiaken ben bengi niku rahmati Allah niku didum. Nah, makane ayo melok ngeroyo. Fa'lam ngerti sapa sira dalika ing mengkono-mengkono dawuh dhuwur ya akhi he dulur ingsun. Wala tatruk lan aja ninggal sapa sira aidan halimale salatal jamaati ing salat jamaah. Faqat qalu mongko temen-temen dawuh sapa ulama majtama'a ora dadi kumpul sapa jamaatun kumpulan sapa jamaatun wong akeh illa wa fihim
kejaba iku tetep ing dalem jamaah waliyullah utawi walini Allah Ta'ala yusyafi'u kang paring syafaat hu ing waliyullah sapa Allah Gusti Allah Ta'ala fi rufqatihi ing dalem kekancan ing waliyullah. Jangan meninggalkan sholat jamaah. Iki engko nek engko kula tak terangno sing iki engko tidak di live YouTube ini. Engko tak terangno. Tapi yang saya terangkan sekarang syar'inya. Yang saya terangkan syar'inya. Jangan meninggalkan sholat jamaah. Para ulama niku dawuh, kalau ada sholat jamaah dan yang mengikuti banyak, maka di dalamnya akan ada waliullah, yang mana Allah akan memberi syafaat atau pertolongan kepada waliullah, termasuk kekancan jejer lungguh bareng, kumpul bareng kalau waliullah, maka akan diberi syafaat, diberi pertolongan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ana dawuh ngeten iki mergo biyen roto-roto iki awak dhewe bicara wong biyen. Jangankan yang tingkatan orang yang sampai ngarang kitab ngeten koyo ngeten iki, ini adalah perilaku beliau-beliau. Nduk kampung, nduk Jawa, nduk Indonesia biyen. Kiai-kiai mushola, kiai-kiai masjid iku banyak yang jadi kekasih-kekasihnya Allah. Wong biyen sing dipangan mek namung gaplek, jagung, kaspe, sego jagung iku wis paling apik. Ukuran kaya tidak banyak yang kaya, bahkan banyak yang kekurangan. Tapi wali-wali biyen iku akeh nduk Indonesia. Kiai-kiai mushola, kiai-kiai masjid akeh sing dadi kekasih-kekasih Allah. Mergo kene ini ikhlas temenan, ditoto temenan. Lah saiki akeh wong jubahan, akeh wong serbanan, akeh wong kopiahan putih, mek simbol tok. Kiai tapi kiai syariat. Maca kitab pinter, dalil pinter. Ustad tambah belader. Bunyai akeh, ustadzah tambah wakil. Tapi yang benar-benar menjadi kekasihnya Allah untuk zaman sekarang, terlebih nanti di tahun-tahun yang akan datang, mboten tambah akeh tapi tambah didik. Mboten tambah akeh tapi tambah didik. Makanya keadaan dunia saat ini wis akeh bencana, akeh penyakit dan lain sebagainya, karena kekasih-kekasih Allah sing jaga bumi niku pun dipendeti. Kalau wingi tasih inggal sampun kabundut Romo Yai Masyhuri Abdullah. Tasih inggal dinten 2 hari yang lalu nggih. 2 hari yang lalu. Mugi-mugi mawon Allah cepat paring penggantine. Sebelum Yai Masyhuri yang kita kenal ada Habib Abdurrahman Asygaf. Beliau meninggal di Madura. Beliau min auliyail kutub, wali kutub. Banyak sing pun dipendet. Lah niki lek mboten ana penggantine, Allah mboten kersa ganti. Donya niki tambah rusak. Donya niki tambah rusak. Makane napa namine pikir atine dikatai, ditoto, iki ayo belajar alon-alon dilakoni. Muga-muga awak dhewe disenengi kali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tabatalan tetap fi sahihi Muslim ing dalam kitab sahih Muslim an Abi Hurairah taka critaake saking sahabat Abu Hurairah apa anna rajulan sak temene wong lanang akma kang wuta sapa rajul iku ata sowan sapa rajul, sowan iku teka, iku atas sowan sapa rajul ilan nabi maring Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko tanglet sapa rajul ya Rasulullah, duh Gusti Rasulullah, laisa ora ana iku li kedue ingsun,
laisa ora ana iku li kedue ingsun apa idun wong kang nuntun yakuduni kang nuntun sapa qaidni ing ingsun ilal masjidi maring masjid fahali mongko ana ta iku kedue ingsun rukhsatun utawi kemurahan an usolliya ing yen ta salat sapa ingsun fi baiti ing dalem oma ingsun farakhasa mongko murahaken sapa Gusti Kanjeng Nabi lahu maring rajulan falamma wala mongko ing dalem sumangsane mungkur sapa rajulan ta'a mongko ngundang sapa Kanjeng Nabi ing rajulan ta'a mongko ngundang utawa nyeluk sapa Gusti Kanjeng Nabi ing rajulan faqala mongko dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi hal tasma'a ana ta hal tasma'u ana ta krungu sapa sira anida ing adzan bis sholati kelawan salat qala jawab sapa rajulan na'am nggih kepireng qala dawuh sapa Kanjeng Nabi fa'ajib mongko nyembadanono sapa sira dalam sebuah hadis sahih riwayat Imam Muslim diceritakan ada seorang buta madhep tenggene Rasul, ya Rasul kula niki tiyang wuta, kula niki mboten wonten sing nuntun ten masjid, kula kepingin sholat berjamaah tapi mboten wonten sing nuntun ten masjid, napa kula saged sholat piyambakan ya Rasul? Wong kula mboten wonten sing nuntun, napa kula niki angsal kemurahan mboten salat berjamaah ten masjid? Jawabanipun baginda Rasulullah, nggih ya gak apa-apa, awakmu tak ngai kemurahan pun awakmu oleh salat dhewe bareng mantun mungkur tiyang wuta niki pun mboten ngadep ten Kanjeng Nabi, pun mungkur pun balik badan ditimbali kang dalem Rasul hal tasma'un nida bisana awakmu krungu ta swarane adzan na'am inggih Rasul kula kepireng oh lek ngono fa'ajib sembadanono datanglah ke masjid, datanglah untuk sholat berjamaah. Waqad kana lan teman-teman ana sapa as-salafu ulama salaf iku ya'uduna milang-milang sapa ulama salaf fawata sholatil jamaati ing pote sholawat berjamaah milang-milang musibatan ing dadi musibah. Menurut ulama-ulama terdahulu lek gak iso melok sholat jamaah iku termasuk kena musibah. Waqat waqa'alan temen-temen tumiba apa anna ba'dahum sak temene sebagiane anna ba'dahum sak temene sebagiane ulama iku kharaja metu sapa ba'dahum ilaha itin maring ilaha itin maring kebun ilaha itin maring kebun lahu kedua ba'duhum yakni ngersakake sapa kiai musannif hadi kota nakhlin ing kebun kurma. Ulama-ulama biyen niku niki daerah Timur Tengah berarti leren ndok nggone kebun kurma cek krungu swarane adzan golek leren ndok omah gak krungu mboten kepireng wong biyen zaman niku mungkin ya durung ana speaker kaya sakniki dadi lek ndok omah mboten kepireng ya metu teko omah leren ndok kebun kurma lha apa tujuane cek krungu swarane adzan. Toto endi mau faraja'a mongko bali sapa ba'duhum
Waqat sholalan temen-temen sholat sopo annasu menungso bi sholatil asri kelawan sholat asar. Faqala mongko dawuh sapa ba'duhum inna sak temene ingsun iku lillahi kagungane Allah taala. Fa'atat nggih tak nun fa ngeten fatat ngeten fatat pot ni ingsun fatat pot iku gak kumanan nih li bahasa kitab iku pot kentekan gak kumanan fatat pot ni ingsun apa sholatul jamaati sholat jamaah. Asyhadu nyeksekake sapa ingsun kum ing sira kabeh alaya ing atase ingsun anna haiti sak temene kebun ingsun alal masakina tak paringno ing atase pura-pura wong miskin iku sodakotan dadi sedekah iku sedekatun dadi sedekah. Le ulama biyen niki ana cerita kados ngeten iki wau. Ana ulama biyen ulama salaf gak ero adzan pas ditinggal nang sawah, pas ditinggal nang kebun. Dadak gak ngunangi salat asar. Fatatni sholatul jamaah. Saksikan ya. Aku lak ketinggalan sholat jamaah iki. Kula gak melok wis gak ngunangi. Kula nang masjid pun mboten ana sholat jamaah. Kula pun mboten ngunangi sholat jamaah. Saksikan. Sampeyan saksekno kebunku tak ngene wong miskin. Sampai kaya ngono rek. Umpama awak dhewe niku ngene. Lek zaman saiki ya lek wong niki lek critane kita lak nang kebun kurma. Umpama lek tani. Umpama niki wong tani. Ana wong tani ibut nang sawahe sampai gak kumanan sholat jamaah. Lek ulama biyen wis timbangane aku gak kumanan sholat jamaah, lu wong sawahku tak ngeno wong. Iso wong saiki ngono gore. Masya Allah, artinya jauh sekali iki. Keimanan nih wong biyen karo wong saiki wis gak ono apa-apane. Saiki masih ketinggalan ya santai mawon awak dhewe lak ngono ya. Segano apa-apa nih wong biyen ketinggalan sholat jamaah iku bingung, sumpek. Fatat nih sholatul jamaah. Ngepot ni ingsun sholatul jamaah. Ya Allah, kula gak keduman sholat jamaah. Getune nemen saking getune sawahku kita dol ae wis ngono. Sawahku tak nyana wong miskin dadi sedekah timbangane aku gak iso sholat jamaah. Sampai sakmono nah. Masya Allah. Angel tironane ngene iki rek. Awak dhewe nang toko sing nang toko, sing duwe toko. Ngibuti ngedoli apa? Ngedoli jajan ana wong tuku sampai gak salat jamaah. Jajane iki tak ngono wong kabeh. Tokone tak tutup. Iso ta awak dhewe kaya ngoten iki. Ini prakteke lak ya ngoten niku ya. Masya Allah, luar biasa ulama-ulama biyen ngono. Berarti ngeten niki saking gedene fadilahe barokahe salat jamaah. Kan lek digugah pengurus iku nang cekekal taret. Pengurusé bengok gak tangi-tangi sampeyan. Wafatat lan pot Abdullah ibni Umar. Yobane putrane sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ma apa sholatul isya'i sholat isya fil jamaati ing dalem jamaah fa shalla mongko sholat sapa Abdullah ibnu Umar tilkal lailati ing dalem mengkono bengi hatta tala hingga metu apa al fajru subuh fajar subuh khubzan jim gini ku jabron karena alaina beli lima maring perkara fatat kang pot apa mahu ing sahabat Ibnu Umar
min sholatil isya'i saking sholat isya fil jamaati ing dalem jamaah. Masya Allah, luar biasa. Sahabat Abdullah ibnu Umar, sahabat Abdullah niku putranya sahabat Umar bin Khattab, pernah ketinggalan sholat isya. Loh, untuk ganti beliau tidak ikut jamaah sholat isya itu loh, sholat mulai isya sampai subuh nak sholat sunnah. Masya Allah, awak dewi lah tenang ya. Santai santui awak dewi. Ketinggalan sholat ini santui. Ini berarti saking tipis seiman ya awak dewi, gak ono apa-apa nih. Mbok kayak ngene rek iso tak awak dhewe. Umpama wah ketinggalan sholat isya rek, tak engko mari sholat isya dhewe tak tambahani sholat 10 salam. Wis abot awak dhewe. Lha iki sholat isya sampai subuh. Sampeyan saged bayangno berapa rakaat beliau sholatnya. Masya Allah. Makanya saya pernah didhawuhi kali Romo Yai Syafiq sang mursyid. Beliau cerita ke saya, saking sahabat yang paling males itu, sing paling males dalam 24 jam minimal sehari semalam sholat sunnah 200 salam iku sahabat sing paling males. Ya Allah, awak dhewe kan apa-apa nih rek ya. Makanya bejo arek-arek sing ditakzir sholat ini. Lho temen, saya pernah cerita kali Romo Yai Syafiq dulu saat beliau masih hidup dulu, tasih gesang. Kula cerita, Yai hukuman di pondok kula niki wonten takziran itu diarahkan rata-rata ke sholat. Kula nggak ada angen-angen, babalah awalnya niku krono ditakzir. Takzir sholat 10 salam gak mempan 20 salam. 20 salam gak mempan 30 mboten mempan 50 mboten mempan ono sing 700. Kadang dibatasi jam 2 jam sholat sunnah. Walaupun awalnya dari takziran, siapa tahu nanti di dalam menjalankan ada keikhlasan. Yang kedua, walaupun awalnya dari takziran, aku rek tahu sholat 1 salam, mari ngono do omah sholat 10 salam kayak taraweh kecil. Wong salat 1 salam tak langkai kok. Salat 1 salam wis tak lakoni kok. Malah suwene 2 minggu tak aku dihukum salat 1 salam 2 minggu. Salat 10 salam kayak tarawih kecil rek. Ngono lho. Nggih, mestine kudu ngono. Nggih. Mangke akhirnya biasa. Nggih, kok sampean rasakno ketika sampean menjadi orang, salat sekian salam rek. Biasa enteng. Makanya ini anak-anak kula rasakan sensasi sholat 50 salam sholat sunnah di bulan Ramadan. Rasakan sensasinya. Ngono lho. Iso tak jajali apa rasane. Engko paringi apa karo Allah? Ya terserah Allah diparingi apa. Ngoten. Nggih. Ya ana sing sholat 50 salam ini Ramadan iki. Apa njaluk tak takzir? Nggih, krana wingi gak balik-balik iku. Oh, barek. Ditakzir cek salat akeh. Mangke ku barokah sama rasane dhewe rek. Nggih. Makane wasta'inu bis-sabri was-shalah. Jalu tolong sira kabeh nang Gusti Allah kelawan sabar karo salat. Wong lek salate akeh, di luar sholat wajib yang 5 waktu nggih sholat sunnah, yakinlah pertolongan Allah selalu datang. Kula badhe niku kuliah nang bapak ibu mboten gadah duwe, sholat sing akeh engko ana pertolongan dugi Allah. Sebab terserah Allah kadek dipikir njaluk nang Allah. Ngemis bathuk iki galen nduk lemah, sujud sing kathah niku napa sholat sing kathah nyuwun nang Allah. Nak mangkilah diparingi pitulungan karo Allah. Kula niki mboten kuliah, kula niki mboten nyambut damel, kepengin nang rabi. Tapi dereng ana gandengane. Njaluk nang Allah.
njaluk nang Allah, sujud nang Allah sing kathah. Sing lanang kula niki pun nyambut napa pun mantun sekolah. Sakniki alhamdulillah pun kuliah mboten nemok pendamelan, sujud sing kathah. Ngemis nang Allah, salate sing kathah. Ngaten, mangke ditata karo Allah. Yakin lah lek ngeparek nang Allah niku gak ana barang angel. Inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Setiap kesulitan itu ada kemudahan, dan kemudahan itu jalannya akeh, tidak hanya satu. Makanya di bulan baleni karo Allah, inna ma'al usri yusra. Setiap ada kesulitan ada kemudahan. Fa inna ma'al usri yusra, berarti satu kesulitan ada dua kemudahan. Kadek repot gitu aja kok repot. Balik nang Allah, salat sing kathah. Dadi ngoten nggih, salate rasakan sensasi salat 50 salam. Salat sunnah, salat hajat, salat taubat, salat mutlak, kan tidak ada batasan. Salat hajat itu berapa salam. Monggo mangke lak ditata karo Allah kabeh. Ulama biyen niku lek sampai ketinggalan sholat jamaah, awak iki ditakziahi dhewe. Lek takziah iku rata-rata kan nang wong mati. Ngeten nggih. Takziah iku nang wong mati. Artine napa? Susah dalam masa duka. Wong ulama biyen niku lek satu waktu saja ketinggalan sholat jamaah, susah iku rata-rata suwene 7 dina.